Besok kita. Iya. Teko lali. Jiran duwe klambi parah. Apa sih apa? Oke guys, ki suara apa iki? Kok ngoses iki? Ya. Semprot papi iki. Pak Muni ki disemprot papi. Oli kilo bocah ya Allah. Kilo bocah. Ya Allah. Paling di lagi. Tulan. Nyapa Bu? Wes Mbak Bu iki sik. Oh, salap nih. Langsung merem melek dadi. Apa ki ya Allah. Masa pipin ngentut iki ya Allah. Mau nak kena lho. Jangan apa. Ayo ni. Aneng di. Oke guys, kita sudah ready di lokasi. Di lokasi nih pira guys. Kita sudah ready. Bersama Gito, gimana Gito nih? Oke. Oke guys, sudah ready. Tinggal besok acaranya. Titin, kita OTW lagi. Kemana ini kita? Kita healing. Healing. Ya, soalnya seharian naik puncak gunung. Kepalanya gimana? Pusing, perut saya kaku rasanya. Nah aku gak, tapi mumet mesti. Aku weteng. Kayak bakarnya. Mas kram watos masa weteng. Jadi ngempet tok melok nahan no. Oke guys, kita jemput Sari Toga. Bening ngarepe wonge. Masa Sari Toga. Masuk, gila wonge wis nenteng kalau. Geser Raden, Sari Toga nenteng. Mbak Grab datang. Grab datang, Mbak. Ya Allah. Mbak Gundala. Cerdak. Ya Allah, wong ayu koyo ngene jari gundul. Botak, jadi kae peres. Wek, budak. Melek. Ya. Komplit jerit. Tin pateran lampumu, Tin. Iki aku mampir mengambil bunga. Golek sugihan. Ngene yu jembrot. Wonge golek pesugihan. Ngene yu jembrot. Wis yu jem kae jembrot. Rasaku ya ora dari kena awake. Ayo kondisi ya sakne. Dan mau pengen. Karyawan lho Riri. Karyawan berarti kurang mangan. Kudune manganmu sing oke.
anu to, aku nek anu radang iku. Guru-gurune kok. Panas tok iki nek ngombe. Ya terakhir ini kayak gini. Lo guys, barang-barang enek lo. Enek. Kembang kacang dijajar telur. Ki jeruk ya enek. Endi? Ini apa? Blek pesugihan. Asu. Lancang. Iya, oh ngono. Oh kilo jerene. Kembang telon ya golek pesugihan. Kayak Mbah Dukun ini jero mobil. Tin, Mbah Dukun. Beres. Tin. Goleki. Wis ditakoki syarate rene. Rene ta? Jus. Tin rene ya. Wis ditakoki syarate kilo ki nggih apa rene ya? Ngene iki nggih apa? Kilo ngene iki nggih apa? Niki nggih apa? Udah ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah, kembangnya lek. Iki nggih apa ngene iki, Tin? Iki ra malah ben laris malah kembangnya elek-elek. Lah dia mamari gagro kabeh. Jane nek minget iki ngantuk. Lah iya iki. Lah iki Iki piye? malum-malum kowe. Yo, Tri, kaya ngono jare alum. Aja sing ngomong lho. Malum selang. Cak munyer era. Seminggu ra weren. Ya es teh enak. Babi nek awan tinggal ngombe dhewe lho, Trai. Ar. Ngasing. Kilo 3 iki ngene. Titin kejan apa kae. Ayo. Sitok-sitok. Set-sete yo. Di set. Iki jenenge ngene iki setaman. Lah iki keket. Kek apa tipe dodo, iki ya tipe dodo. Piye? Masa? Iki keket jenenge, guys. Iki keket iki. Iki keket. Iki tipe dodo sak sintenge ya Yuki. Iki tipe dodo sak sintenge. Oke, begitu guys penataannya. Ini pegawai anyar. Nek bungkus iki ya wis beda-beda guys. Dadi wis nengeri. Kuwi apa, Mak? Jenenge. Keket kuwi apa? Halo, Halo. terus. Beres. Yes. Beres. Bandoku you wrong you. Lho, ndak tambah bando ta? Siji apa loro? Loh, tapi sanggulan nih. Sanggulan kok. Lah ya bandune dawa, ngene ning guri ngene kene. Aku wis ngomong bandu dawa. Kok Guys ora paijo nggawa iki. apa kandhane. Wis diomong kon dawa kok iso. Iya, tak tambahi, tenang ae. Sira mulai parang tintel pun nentil. Nek mulai ngene cirase. Ngomong sirase. Iki goro-goro iki lho paijem. Paijem dodolan jembut. Jembute rontok wis ta.
Wis diomongi kok dawa. Wis kulino gak diwaca nek wong WA gak diwaca. Keket mungkin kali 5 lho. Ki senuke yo gak diwaca. Kate uya, ono uyae. Iki bakul gembili barang. Ki mbulu pembili, Mas. Bote mak. Apa? Ki aku. Ki apa, Mas? Oh, jagung. Gak legi kok sitok sih. Dirasakne kok. Titin gak wi. Iya, aku mangan walu lah. Sesak wilang Tin. Mbak, aku ambil susu. Agung Mbak. Cicil mentos silar. Masa irung kok syuting arep kok. Gak apa-apa terakhir dong suntian kayak cucuk kae res. Kontol. Gak apa-apa ya Mas, padha duweni kabeh beres. Gatot tetiban klopo? Kentange masih enek. Kentangnya masih lho ngotok. Masa kentang teko. Asyik. Ki apa Mas kok cuwilik cilik ki? Walah kok cuwilik cilik. Yo, kecedet. Ning kono lho Mas lesehan kono lho. Oh ning kono ya wis ternon ning kono lho Mbak ben duncalne. Kayak kono bekek no Mas ben diusung rono. Lho ning kono oleh Mas. Wis mbok hitung bareng wingi. Hitungan se kok iso. Wes itu. Wes ya aku tinggal ya. Lanjut. Titin jamu lancar bulan. Jamu kuat. Liceng suwi. Asyik. Enak Mas. Oke. Dito jamumu. Bir peletok Susu rempah merah. Soalnya abang. Susu rempah merah. Ini rasem ya enak, tapi bubukan gitu ya bubukan Dit. Aku buah habis. Aku buah ya Mas. Neng gelas ya. Berapa Tin? Semua ubuh. 3. Ya. Ubuh. Diubuhi pirang. Duh, baik kita Mas. Apa? OTW karo OTW guys. Salah
kami jam 5, tang ini ya jam 5 gitu. Karipan guys, karipan gitu. OTW Itin biasanya tangi sih ya gak tangi belas. Tapi pedes tak unek nih kok ya ramu ini. Kok ya rakyat. Ya muni cuma gak sadar dirimu sing gak. Oke guys. Mas karo ngenteni aku teleponan anu. Mbak itu kondi. Jadi kon jupuk. Bayarna. Bakal di merkos ya. Heeh. Duwe para? Iki ulangan. Wah. Nek saiki iso njupuk neng kurang ngono mong. Guys, wis teko lokasi. Begini ya ta. Ini lokasinya hari ini guys, gue dolanan bocah-bocah. Kita proses. Hairdo kita hari ini bayi cenut-cenut ceret. Enak ceretnya para ceret. Ini juga bayi henna ceret. Siduke. Iki siduke Ada teko mana? ceret. Gue menyamping. Rawangi to. Permen kok. Gue menyamping. Ada Mami, Jampi, ada Badita. Gelunganmu kok tampak. Cantik ya Allah, yuk Bang Ayu. Mary. Iya tau. Wi anu sing anu SD preman SD gitu. Sek. Nah, iki nyunggi gelungan nih semangat. Dadan nelek. Cantik. Kamu dibedai para minta. Ya, meni-meni ki Yuti cilik kijan bersama Sandora. Ya, Karuki ya, Mbak. Karuki. Ya Allah, biasanya ki 200 juta loh. Kok golek sing 200 cilik. Loh, lah yo biasanya gede kok golek sing cilik. Hiburan ya Mbak, kumpul kancane ya ta. Semangat pokoknya. Sandora, nggih saku wilih. Ya. Seta. Sek, iki jane apa ta kok mangan ki?
Mladen urung wis mangan dhisik. Yes, iki golek gara-gara yo iki. Golek gara-gara papat ning dhuwur kabeh ben gelut. Ben krek bulut ben apik caloro. Anu kok dhewe-dhewe ya sisih kono mbek. Nek wis dandan gak ada. Tadi suka kok mawan gak. Makanya aja minggu. Aja dijalari ya, penting. Ya iki anak iki lho, Mat. Pagi. Ya, jan wong ganteng. Lah nyapa? Berkao ya. Lah sedina syuting iso 5 ki pilang atas. Piye Mbak Tin? Awake rodok ngene iki. Pada priase iki lho. Ari desa itu sehari men. Piye wong yo an? Wong blangan beli teh. Nanti ngalami ini ya. Wes. Makanya dhek pensiun alon-alon. Ora pensiun maksud iki alon-alon wis gak ngebut Melu Mbak. awakmu ar. Melu awakmu ar. Wis diterusne anake ya ta. Rada dikurangi. Nemokne tok wis. Sing lorone Dek nemokne tok wis ta. Lah kae sing kae ning ndi to sitok. gak berkembang. Rumasa. Ya Allah. Jan. Jangan namu. Yo, kaweti aku. Piye wong? Oke guys, hari ini temunya siang semua. Satu lokasi selesai podo kabeh. Apa jam 1? Godang jam 1. Iya. Jenggone kompak. Jenggone piye ya? Masa di mana lho? Kita Oh, lagi pakai. jus. Oke guys, kita ke lokasi berikutnya. Jayu, Ora jayu. cucuk, ora MC. Apa ke? Jenggone mendok iki anu double ya iso. Dina iki pokoke sak karepe dhewe. Karek leh gawe. Ora MC ora cucuk tok. Jenggone double lagi. Oke guys, kita di lokasi berikutnya. Kita sudah hampir sampai lokasi guys. Karena sudah nggak ijab, jadi kita nyantai di lokasi yang ini guys. Ya Allah. Ya, aku hari ini lelah. Wis kariban. Kesal. Ya, jangan masih montang manting nih. Ya semangat guys. Besok iso leren. Tak OTW. Jus dari jus. Lokasi berikutnya. Dek gak gelem ancang-ancang.